Ya, biasa. Kesayangane Marwoto iki, nek nyeluk Marwoto ya Mbak Oto ngono. Oh, nggih. Nek nyeluk Mas Marwoto ya Mbak Oto otone cek ngono. Iki. Ayo sa. Ya. Alisa, Alisa. Ya. Alisa gendang mriki. Mbak Elisa gendang mriki, monggo monggo gendang nyanyi. Mbak Elisa dang dang mriki. Yes, sugeng dalu abah. Kaget aku. Sineng aku. Sineng ya sineng eh. Hei, kisah apa meneh ini? Eh, masa lali lah. Oh, reti aku nih, iki ucul seko museum Trinil di gini. Pithecanthropus erectus. Orang ngerti weh. Akhirnya S2 kok, S2 lah. Modern rais, kuraruh weh. S2 kok sombong. Sing di, kui disiram banyu ning ngarep pendopo kui Pithecanthropus erectus. Aja omong. Dadine leluhur ya. Jangan bicara itu. Enggak boleh. Saya pernah malu. Oh, kenapa? Lah wis kebelet kadung gak enek adoh kamar mandi, aku njajari patung ora nang wong roh. Lah kok andeku digo foto to. Udah foto bareng berarti ne. Nggih, Abah, semua wonten mriki. Nggih, kabaripun pripun Mbak Lisa? Sae, Abah. Nggih. Iki pripun? Indonesia itu hebate ning kene. Nggih. Pak Jokowi nek ngendika itu 1700 suku bangsa, ya. Hampir 1500 bahasa beda-beda. Nggih. Ha iki delengen dialoge beda dhewe. Agados budhe, kabaripun. Yen kula nggih enten ning wonge lanang saiki mati. Sapa? Bari. Keneke sampeyan ya. Iya iya. Padake aku setruk ora ya. Ora. Ora. Memang hebat budaya kita, hebat apalagi Ngawi negeri. Apa ini? Hah? Ramah. Ramah, Ngawi negeri ramah. Selamat ulang tahun yang ke-661 ya, Mbah. Luar biasa. Seneng, Mbah. Kula wau pun mubeng wonten mriki. Seneng. Neng. Se. Seneng. Neng. Seneng. Seneng. Ga. Gatel. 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 Tuah pun. Iki ora marahi to, Mas. Mbak. Ya, gatel kukur gugur. Heeh, gugur. Ya pancene ora iso. Dikukur. Ya digugur. Gugur ngono. Nggih. Ya isi kagok kok ya, Mbak. Asline ndi to, Mas? Asline. Iki blasteran. Omongo dhewe sa. Ya, kula saking Lembelu. Mbah, Mbah, Abah. Piye? Apa piye-piye? Mbah. Aku duwe putu ini genep papate bongko mbok. Kok sampean kaya-kaya belu. Lah nyang apa kok sirahmu ngelu? Duduk ngelu. Lambelu, lambe, lu, lambelu. Lah lambemu dhewe. Abah piye sepuh ora tok unake lambemu, lambemu. Lambe, lambe, lambeku. Lembelu daerah, daerah. Oh, dusun lambe. Ayo lambelu ki nek dusun kono. Nggih. Lah nek musuh Betawi padha karo ngelokne cangkemmu. Oh, lembelu. Ning kene cangkemmu. Cangkemmu. Yo, yo. Mas, lambelu. So nek rene iki aja mbok cak, Mas. Tapi ya. Wes omongan karo iki rong dino ngono lho, opnam aku. Kenapa ndasmu ngelu? Loh, syukur kowe. Elisa. Pancene wong luar Jawa urung ngerti tata basa kok. Iki ki nang Ngawi. Nggih, nang Ngawi kula ngertos. Di luar Yogyakarta. Di luar Yogyakarta bener. Bu Sanggem kae seniman terhormat kok ana iki ndasmu. Bu Sanggem seniman terhormat. Aja ndas. Aja ngelu ndasmu aja. Sing bener napa, Bah? Ngelu patakmu. Ngelu patakmu. Nasib. Es. Luar biasa ngelu patakmu. Abah ini ya malah ngajan. Patakmu atos. Patakmu atos. Ah.
Geng. Paham kulo. Iku iki engko ora meng tekan kowe. Apa? Aku barang iso dunake patakmu. Patakmu apa? Ah. Iya, iya. Kalau makan, makan bahasa Jogja apa? Yang makan, paling halus. Mangan. Mangan. Mangan apa ya? Dahar. Itu kalau di Ngawi kurang halus sedikit. Kurang halus? Yang bener? Nguntal. Oh iya. Paseno kalau wingi nguntal. Nggih. Okay. Tobat iki sing menerke aku rekoso iki. Nguntal ya, Pak. Nguntal dasmu. Masa ya mangan dasku padha. Ya nek aku nguntal kok. Aja manut kae sapa digendhung. Oke, iki cara dosen-dosen bosok kok. Bocah kaya ngene kok diban bablas ke nek cara medun madang. Madang. Ngawi iki wis madang apa urung gung. Gung. Oh gaya suarane iki ya. Gung. Wis madang gung. Gung. Gung itu apa? Eh? Belum. Gung itu belum. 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 Yo, belum. Wis madang gung. Paseno wis madang. Gung. Iya. Apik. Wis pokoke pekok kabeh. Lho pacane ya ngono wis madang. Gung. Nggih. Are nembang apa nduk, Cah? Nggih, nembang nopo ten. Saiki nek pamuncak. Nggih, nopo? Werna-werna iki. Mau-mau di Lambelu. Lambelu iki daerah ndi to, nduk? Sulawesi Tengah. Kecamatan Seko, ibuke Seko Lambelu, bapake Seko Toli-toli. Oh iya dadak. Cari Toli-toli basa Jawa Seko Toli-toli. Ancene ya enek si Bulga, si Malungun, terus apa ki Jambi, enek terus apa ki bau-bau ana Kendari ana lagi Toli-toli ya enek lan dalah sing muni deke antara tol karo li iki cedhak ngono lho yo iya pancen gandeng yo mung bedane gedhe karo cilik enggak besar sama kecil oke wong kocul kuwi sama rungane Toli-toli. Toli-toli daerah kok bisa sama iya, kan ada daerah yang besar, ada yang kecil. Oh iya, iya bener. Daerah Toli-toli, Sulawesi Tengah. Iya, bener. Nek Sulawesi Selatan kira Makassar. Iya. Kendari. Iya. Kalau Sulawesi Tenggara kan Silopuro. Selo Ondo, di sini ada Selo Ondo. Nek Sulawesi Barat ki termasuk Paras, Gandri. Nah, niku. Pangkur barang kuwi kuwi Sulawesi Barat. Nek Sulawesi kuwi. Apalagi Sulawesi? Sulawesi yang betul. Tahu Sual belum? Sual apa? Sual itu kalau bahasa Jawa celana. Oh, celana. Celana besi akhirnya jadi Sulawesi. Siapa pakai? Kamu pakai celana besi? Kae. Oh, Paseno celananya besi? Kok bisa? Oh, kae apa diperkosa wedokan elek kae. Itu pakai celana pakai remote kok. Celana kok remote ki piye lek nganggo? Teng ngono to. Ya. Are nembang apa ana? Ada apa mundutane napa? Iya, ini enaknya kalau goro-goro. Utut manggung. Oh iya. Perahu layar aja dipleroki tadi sudah. Ya, terus ini ada Sinom Grandel. Sinom Grandel iki. Bisa enggak kamu? Enggak. Nah, ini enggak hafal. Masih terbatas ya, Bah. Nih. Sinom apa to nduk kowe mau? Grandel. Kan Grandel. Ya Grandel. Grandel. Nek kowe aja mau cekak Sinom Grandel no aja. Grandel. Ayo guys, Grandel. Grandel. Hah, ngono wis angel kok. Ilate pancene yo ngono kok ngono. Heeh. Yeah. Dadi bebeto kok. Sesuk niku le ngedongke teng kula, niku kula bingung. Heeh. Besok privat aku. Apa sing selendro to? Atak ki ora apik, sesuk ora ditokke ya. Enggak boleh, katanya halus. Wah, udah ngapusi. Sing ngapusi iki lho. Kae. Mustaka. Oh, yang betul mustaka. Ngapusi iki wong tuwa ra donge. Pancene kuwi ya ora duwe patak. Oh, patakmu piye? Heeh, ya syukur kowe. Balik neng kowe dhewe patakmu anjlok ngono. Nembang ndek ya. Iya.
Nambang apa? Selendro ya ini. Ya selendro. Ya. Selendang sutra kuning aja. Sesideman aja. Oh, iya. Selendang sutra kuning juga enggak hafal. Oh. Harus pakai catetan. Oh iya aja, aja. Ya. Ya, ya. Pak podang kuning. Ya, podang kuning ya kena. Podang kuning ya kena. Podang abang, podang ireng. Nadyan wujud demong beksi dorone poko dah geblok-geblok ya apa pedoro apa karepe iki kok dikeploki kaya manuk doro ana dorane ta. Iya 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 lah wong nek nembang ya teteh ngono teteh lho nek omong kok angel bojoku omong genah nembang belas genah aku nggih teteh, Pak. Teteh. Lah iya. Teteh itu apa, teh? Teteh iki cetha. Oh, kirain di sini ada teh juga. Kebun teh ada di sini. Ya, kebun jamus. Teh jamus ya. Jamus. Teh macam-macam di situ ya, udah lama. Kebun jamus. Ada teh, teh hijau, cetha. Teh-teh itu C. Cetha lafalnya pas grammar. Cetha grammarnya. Cetha grammarnya. Teteh. Bedane Jawa Barat teteh iki bule. Bule. Teteh, padha karo aai kakang, nek eek ya sepeda. Eek itu telek. Apa? Kalau eek itu telek. Ya, ya, wes. Telek. Sipun, wes. Nek eek ki telek. Sauni-uni munduk pokoknya. Eek telek ya bener-bener. Kemerdekaan, merdekaan. Bisa gelemu. Podang kuning ibu bunga henga tiku neno nyanding bisa tepuk tangan untuk Sulawesi Tengah. Toli. Ya, ya. Sah. Hah? Kamu kalau mau, kowe nek arep belajar nyinden kae, gurune sinden kae. Iki, Pithecanthropus erectus iki. Maksudnya manusia purba. Manusia purba Trinil Elisa. Ini murid saya semua. Oh, ini muridnya. Yeah. Jadi bagus jogetnya juga bisa kayak gini. Bagus. Wow. Aku juga mau berhenti nih. Loh, sekarang saya sudah enggak bisa. Piye toh? Lah, ilmu saya kan sudah disedot anak dua ini. Oh, sudah disedot. Iki wis kopong. Oh, udah enggak ada. Bener dalang mung surane uteke blas. Oke. Tayub ke, wis monggo gagrak. Ini Mbak Cange. Pripun, Mbak? Saya sering ngobrol sama Bapak Bupati, Mbah Kung. Sama Mbah Kung. Ngundang Seno ki limbukan aja suwe-suwe. Sing penting dang mayang. Nah, guru wayangane ki Seno Nugro ditunggu beantun ngawi. Bar lagu kengko langsung delok piye to Bagong kengko babare leh geger karo Pendhita Durna. Tepuk tangan untuk Seno Nugro. Goro-goro rasa nganggo dagelan, Mas. Rasa. Rasa. Padune kae mengar minggat.
Dereke Bakung sesuk ya tindak Surabaya Bakung. Saya setunyun pengestu tanggal 2 udah positif, tiket sudah ada, kirun ke Istana Negara, nanti saya laporkan kesuksesan hari jadi Kabupaten Ngawi. Ngawi. Nggih, okay. Matur suwun, Pak. Ayo monggo, Pak. Esok awan ning omah wis ora krasa. Boleh. Buat penonton streaming ini kan ditonton
13.000 lebih penonton. Lebih, lebih. Jangan lupa, don't forget to visit Ngawi ya, karena Ngawi punya banyak sekali tempat wisata. Wisata. Ada Benteng Pendam, ada teh, Museum Trinil, Museum Trinil, ada Tawun. Ya, air terjun Pengantin. Pengantin. Hmm. Banyak sekali. Jadi jangan lupa, karena inilah Ngawi ramah ya. Ada Alas Malang. Ya. Alas Malang apa itu? Tempat wisata. Bacok sirahmu. Pasar hewan itu loh, pasar hewan. Dengan ramah Ngawi semakin barokah. Ya, dengan amin. Ramah Ngawi rezeki melimpah ruah. Dengan amin. Ramah kita tingkatkan ibadah. Amin. Ya. Oke. Salam, salam. Itu Mbak Lia. Mbak